Sakit Mbak Limbu. Nggih. Terus pundi kabaripun? Alhamdulillah gendikane jenengan wong gunung kita ora masalah pinaringan seger waras, Mas. Nggih. Gunung niku wonten tegese kok, Mas. Gunung niku nunggal rasa. Nggih, gunung niku tegese guru sing dunung. Leres. Nggih. Kados teng mriki. Pripun? Kados beliau Mbah Sono Kling niku kan nggih guru sing dunung to niku nggih. Nggih. Aku ki ora wis ping pira nggih wis ora kekitung Mas kula keteng mriki teng Tugur niku nggih. Teng mriki wis ora kena diitung. Walah mboten kena diitung. Nggih. Karek bengi iki ki mbuh ki oleh hasil apa ora ki aku. Rumah saku kok seniman kok merembuk hasil iki lho, sing penting netepi marang karyane. Wong jane kula ki nggih netepi marang karyane, kula karyane kula piyambak niku nggih kula tetepi niku Mas nggih. Ning nggih sejatine kula nggih teng mriki nggih golek dhuwit Mas. Nggih. Piye to? Nggih, nggo golek dhuwit kula teng mriki wau. Jadi jenengan celorengan kaya ngene nggih golek dhuwit. Golek dhuwit. Upama duwe dhuwit ning orang duwe sedulur pripun jenengan? Kula to malah sehat. Lho, kok iso? Lah nggih to kok eman kok duwe dulur, duwe dhuwit sing penting duwe dhuwit. Ora duwe dulur ora masalah. Ora masalah. Ora masalah. Dadi dulur karo dhuwit abot? Nggih, dhuwit. Wah, kuwi jenengan iki ora ngerti agama, Mas. Lah kok mboten ngertos agama pripun to? Wong niku nyambut gawe sing ikhlas lahir kelawan batine. Perkara rezeki sing kei sing gawe urip. Sing gawe enek urip enek sing uripi, mesti Leres. diparingi dalane urip. Nggih. Lah ngoten lho. Nek cara kula nggih dhuwit karo dulur niku tetep abot dulur. Jenengan dhuwit karo dulur abot? Abot dulur. Lek kula tetep abot dhuwit. Lek jenengan abot dulur, bar wayangan ngeten iki jenengan abot dulur apa abot dhuwit? Yo abot dulur lho, Mas. Dulur sing kuwahi dhuwit. Ngono lho, Mas. Wong jebule nduke mau gur padha wae ning ngingkil-ingkilan ngantek nyepotne kucir. Lah nggih carane jenengan gagas ngaten nggih. Jenengan matur teng warga masyarakat ing Tunggur. Nggih. Dongakne. Niki nggih kula dongakne muga-muga sedulur Tunggur menika sedaya manggih kawilujengan, Nggih. kebagas warasan, Amin. selamat donya, Amin. selamat akhirat. Amin. Muga-muga sak bibaripun bersih desa sedaya manunggal rasa manunggal tresna ngerti marang budaya, ngerti mala sanak lan seduluripun. Amin nggih. Nggih. Wah, tenang. Suarane barang mirip ya Din ya. Nggih. Semarang aja. Tenang cang gunung kita ora masalah. Nggih nggih nggih. Pokoknya nggih. Yen niku nyambut damel teng mriku nggih. Nggih. Riyen teng lapangan, kali Nggih. kula riyen. Lek Nggih. mriki, Nggih. lek kula mriko. Oh nggih. Lek mriki nembe niki kula. Nggih. Lek kula lek biasane ben malam Minggu niku kula teng kidul niku. Teng kidul mriku kula. Napa tanggapan? Alah mboten. Lah napa? Alah ngopi ning Jong Banteng ngono. Saking kok wis ngerti Jong Banteng bareng to iki. Lah wong kok nggih kali jenengan ngoten lho. Nah, Kok ya rumah saku. Nggih, Mas. Mang dongakne ngangge ngopi bahasa. nggih niki wong ndongakne wong Tunggur niku pripun nggih Mas? Sedaya niku lek dulur Tunggur niku lek arep digawe pribahasa niki sempriki kan nggih pun gudanging seni. Oh nggih, Kados Mbah Dukuh, nggih. wonten Mbah Mbah Pupus, nggih. Dung Panji. Dung Niku Panji. pun sedaya niku pun gudanging Mbah seni. Tapen. Mbah Tapen. Nggih. Niki kok ketoke Mbah Diren. Mbah Diren. Nah, Niki ketoke niki sing wayangan kok nembe mriki niku lintune napa dereng napa pripun nggih? dereng kok Mas dereng. Tenang apa piye? Suro biasane suro. Nggih mugi-mugi nggih sedaya dulur lembean pokoke sak kelurahan kabeh padha wayangan dewi-dewi. Amin. Kaya biyen saurunge pandemi pokoke gruduk neng Diren, Nggih. gruduk neng Dukuh, Nggih. gruduk neng Dung Panji, Nggih. gruduk tenggene Tunggur. Nggih. Bengi iki ketoke kok mak kritik. Ah nggih. Anggaran saking pemerintah menika dipun potong 500, Mas. Nggih. Anjir. Damel napa, Mas? Hah? Lho kok 500 men ku lho. Padahal aku rene gur 750 tak dijukuk 500 rek kanek 250. Oh mangsa 500 wae yuto kok. 500 Mula mangsawang balurah niku lak sami pusing. Rahayune pembangunan wis rampung, Mas. Tunggur semanten ugi pembangunan luar biasa. Rahayune wis rampung. Ngendikane Mbah Lurah iki ana dana ya kuwi mau wujude gedung merah putih. Nggih. Elok lah. Nggih koperasi. Koperasi. Dadi ya terus wayangan. Nggih. Tenan kok ya kabeh saiki ning nggone negara Indonesia iki